Sambat tandurane ten sawar rada serang ngomong misale. Begitu ngresah ngoten niku Pak, mertandakno walaupun tiyangnya pun saleh kasarane. Aku wis salat, wis ibadah sing ngene-ngene kok uripku panggah ngene ae to. Enten mboten Pak ngoten niku. Kata ya. Ngresula wae. Aku wis salat, wis poso, wis sedekah sak mampuku. Kok uripku ngene cek ngresah wae. Iku berarti mertandakne nek atine ora semanding nek karo Gusti Allah. Dipun tata malih Pak nggih. Sandarane wong sabar, sangone wong sabar ngadepi urip malam donya niku yaiku Gusti Allah. Innallaha ma'as shabirin. Gusti Allah sartane wong sing padha gelem sabar. Ora wong sabar iki sangone abot ta Pak nggih. Sangone kesel niku kan. Tapi belajar. Yakin nek kula jenengan iki ngikuti takdire pengen nglampahi banyu ngarep ngikuti takdire pangeran. Sambate cukup ning jero ati, sambat angsal Pak manusiawi, tapi cukup ning jero ati aja di lisan. Insyaallah bakal dicukupi karo Gusti Allah. Sambat oleh, nangisi oleh, tapi nangisi Gusti Allah, aja sambat sepadane, aja sambat ning menungso. Dengan sambat karo bangsa menungso, karo makhluk Gusti Allah, tembe mburine mesti kecewa. Kok jenengan bergantung bersandar pada makhluk Gusti Allah pada menungsane kasaran. Jenengan akhir tembe mburine mesti kecewa. Aku duwe backingan iki ya, masalahnya backingane menungso, tembe mburine kecewa. Backinganku wong kae sugih, ikan kae derajat dhuwur, pangkat dhuwur, tembe mburine mesti kecewa. Maksud makwi pangkat Gusti Allah kabeh bergantung karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi bab niki njelaske napa? Kula jenengan saged tol sabar. Legang-legange manah. Ngrendahno hati nek kula jenengan iki wayang sadar mengikuti dalang, sadar mengikuti takdir Gusti Allah Ta'ala. Wae kerja ya ikhlas kerja, wae ibadah salat ya ikhlas salat. Kesane napa? Kersane dicukupi Gusti Allah, dadi hambane Gusti Allah, Abdullah dadi kawulane Gusti Allah. Nah dadi kawulane Gusti dicukupi sekabehane. Secara mboten langsung berlahan